Niku mboten jenengan hub ya bakal mandeg dhewe niku, Pak. Wajahe kok malih ya? Malih. Ade. Siap. Alhamdulillah. Terus saged ambekan. Kok enek sopten bareng. Iya. Engke lah kula niku wong Nggih, los. monggo. Napa malih Tep mboten napa. Sidarto niki los pokoke kula niku. Napa malih kula panjenengan los. Nggih. Wae soleh anakku sunatan pokoke ngulon lho ya. Bos, Nggih, siap. Mangke kula pokoke Iya, lanjutan nggih, nggih. sunatan. Pun to siap. Kula sak grup niki grup kula Hengki, Probo, Pak Kutet langsung mriko. Romo, Aku gak. Tapi apa grupe? Aku melok Wis grup. aja. Nggih, Romo mangke mriko. Mboten usah mriko mo, ya nek nutut. oh, elek lambene. Danane maksudnya. Dungakno mati. Mobile ya nek nutut, nek cukup. Enek, iki lagi kan iki numpak mobil sitok. Nah, Sampeyan sepedaan enggak apa-apa. dan Lu ora. Gua gledekan ae. Oh iya. Ora, engko bareng-bareng to Nggih. mriko. Matur nuwun dumateng Rama Tawar yang sampun kepareng ngayomi lan memberi motivasi kepada seniman. Nggih. Sehat terus, sukses, Amin, panjang amin. yuswa. amin amin. Selamat sukses untuk Kabupaten Sidoarjo. Sidoarjo. Ya nduk, rakit mbacut nih gelar cerita. Tak dereake, Mak.